Lah Allah mbok diupah santri masak padamu piye? Leres, Mbak. Muni kol gue njaluk ganjaran. Wis wong bingesang sak karmo wis ora urus aku pokok sing meneh aku niat ingsun, aku jejeg menjalankan takdir Allah. Ngene kaya wis lho kowe ora rek. Eta tok poso e anggir bengi pola wis ra karo Allah, Allah. Wah. Ya. Ya. Ora poso sak wulan iki lho kanggo apa? Bah nek diwastani manunggaling Gusti kali zat ingsun mau suci niku sami, Mbah. Nek aku ki sing tak nggo tegese iki ngene lho maksude. Sing wis pernah dirasake iki mau. Ya wis tak omong bola-bali to. Menungso ki lho ora iso apa-apa, isane menyerahkan diri ning gone Allah. Ya kuwi sing diarani menungso utawa wong ya to utawa kawula. Manunggale Gusti iki ya sapa wonge sing gelem nyerahno diri ning gone Allah ya kuwi. Ngrumangsani nyadari nek urip iki ra sapa-apa. Isane mung obah. Obah sing mbok bateni wayahe mergawe kowe turu. Astagfirullah. Kuwi sing jane kawula manunggale Gusti nggone ning kono kuwi. Bolak-balik apa iki lho ayo jejeg, ayo eling, ayo sadar. Nah, kuwi dikatakan jadi manunggal iki uga menyalahkan diri nggih lho. Nggih. Lah Allah mbok diupah santri masak padamu piye? Leres, Mbak. Muni kol gue njaluk ganjaran. Ora ana wong kerja sak padane. Le. Piye? Gak tunggu yuwe munggah mbok nalar. Nggih. Kowe pernah to ngono kuwi anggitmu? Nggih, Mbak. Ha? Ya kecelelek no kowe nek ngono caramu. Iki rata-rata nggih ngoten niku, Mas. Ya, mergo ketutup. Eneng apa kuwi nggone kene kene ning totok karo ning karep iki lho. Den mriki mboten wonten, Bang. Omong ten mriki mawon. Ngono ning karep iki lah. Ning kene rene. Ya wis. Lepe rambutku, rambut akone. Kecelelek kowe. Iya. Ngono. Lah ning kono kuwi ning kono sing diarani tuntunan tak balene ya, bali ning tuntunan. Tuntunan ki ning kono kuwi sing diarani gelem nuntun kuwi tanggung jawab karo kowe kuwi. Oh. Saumpama Mbah, aku kuwi anut alirane sampean, sampai aku ora iso tembus ning gone Allah, atiku ora iso mapan. Terus piye, Mbah? Sopo sih tanggung jawab? Sampean wani Mbah tanggung jawab. Kudu ngono mesti takon nama. Ora nyekuwek ngono kuwi. Lah iya. Ngono lho, jenenge tuntunan iki kudune paham. Lek ora iso tembus, kene roh maca jerum. Ha. Lah wong kowe miyar-miyur. Lah kae terus gak miyar-miyur dadi semono. Bedane apa wong padha segane? Yo ngono, ngene roh akhire. Ayo kaya ngene iki, pertanyaan iki jane ya genah dirungokno wong ndi tapi lho iki nggih lho. Kudu jelas iki ngono kuwi nggih. Dadi penuntun golek penuntun rono kuwi tanyaanmu. Penuntun sapa wae? Kiai kena, kiai sapa? Jane dikonokno mlayu kabeh iki kok. Kon tanggung jawab. Akhirnya salah siji nek wong sing ngerti siap asal kowe jejak tapi nek kowe menyamu tanggung dhewe.
Lho. Aku ki omongan ngono kuwi. Dadi ading ki jejeg tenan apa ora? Kowe ki yakin tenan apa ora? Ini ngono wis roh dewi, wong wis ketara dewi-dewi. Kalau ki sembuh sangkul jenenge urip, jejibah urip, proses urip ki mau ngono kuwi kae. Gue ngono kuwi mau. Lah kuwi nek wis liyane kuwi ngancik gone sing diarani mandi sekti kuwi jenenge wis elmune donya kanggo donya wis sampah neh dadine dicek iki ada kowe misale awakmu cocok nang gone Allah nggih sing mbok guru niku iki dadak pengen sekti pengen mandi duduk salehmu kira-kira besok jenenge swarga ora mbok gawe nek sampah dadiane kaya sakeh mbah-mbahmu sing sekti karo mandi endi buktine tinggalane nah. pendekar-pendekar iki lho ndi ninggal apa lho lagi nang kowe anut kuwi gak lu wis kecelelek nang kowe kok guriare kecelelek neh perkara kuwi kaya iki kok dadine ngono lho dadi wong kudu ngono kuwi nggih kuwi sing diarani iso kowe iso nduduk ngono kuwi nggih sing urung duweni maksude ning jero mukono kowe urung iso ngrasak duduk ana terus salehno iki jenenge duduk salah. Cukup moco berarti koreng lambe ini ratu gon hati ini lho juga wih mana lho hati ini juga wih iya ya aku ke iso kok aku ra iso niat yang iso niat yang iso ini jirawa aja wih niatnya kerentak hati kok diso aku wis wong bingesang sak karmo wis ora urus sawu pokoke sing meneh aku niat ingsun aku jejeg menjalankan takdir Allah ngene kaya wis lho kowe ora rek etok-etok poso e anggere bengi pola wis ra karuan alah alah wah ya yeah. Ah poso sak urusan iki lho kanggo apa ya pada kalau buat orang-orang di area sek buat makan buat roh telek usah mau kelambi aja pada kalau orang ada menunggu ini kan menayoh rumah samu masalah menunggu ya nayoh memang uang kini terahane mulane kue muni ngene kue ngene kene roh goda kue muni rak muni rak suworo niatmu lendi takono kue rak iso jawab kok jadi bukune ya alam antarane menungso polahe menungso kuwi mau mbok rasakno dhewe ya mbok omong dhewe mbok lakoni dhewe akhire apa to ning ndi to parake iki terus artine iku mangke intine niku semeleh kali jejeg semeleh selamat dunia sampai akhirat jelas kuisan bang semelah sopo sing arep nandi bener lho aja kok anggar kepepet sak itik ning nggone Mbah Din ki mandi ya terus Mbah Din mbok sembah ngono iki kaya wong kecelelek neh kuwi wong kok nyembah wong nggih percaya ning kali Mbah Din percaya ning kali Mbah Din percaya kali Allah bali kuwi Allah ditinggal kok ana nang nggo merang ngobong-ngobong nesor kayu percaya male ki Mbah Baur so kene ha iki wong kecelelek neh dadiane mulane ngono-ngono ki koreksi di OCI pasno piye to iki gone ning kono kuwi. Ono.
Mbah niki wonten sing tangklet Mbah Karim. Tiang zikir niku saine maos Allah, Allah nepuhu Allah Mbah Karim. Tiang zikir niku ngeten lho, terus terang mawon nggih. Ya Allah, kula urip kula, tubuh kula, mati kula, sedaya niki hak njenengan ya Allah. Kula pun mboten gadah urip niku zikir namine. Pasrah niku lho. Lah nek Allah Allah ki nyekeli ben gak lali tok. Biasane wong ngoceh kan lali. Tali. Dowo tak Allah ditinggal. Nek wis ngono kuwi lebokno ning ati. Tek kena ngomong jejes tapi kene tetep Allah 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 batin ki wis ora iso ilang iki mantep balu kusum. Allah Allah. Ngono. Kuwi wong dikir. 24 jam berturut-turut kuwi. Aja kok saiki dikir kok jam 3 wis gak ngono iki wis geroh neh. Kuwi ya wong tunggale wong ngedabrus kuwi meng. Bali eten kene sampah malih Bang. Sampah no. Iya kok. Nggih. Ayo. Wis kok aduh muacak kaya wali ya. Ngedabrus. Wah, iki. Ngono lho. Dadi wong ki genah iki ngono kuwi meneh. Ku jenenge wong dikir nek nek wong tekok dikir kuwi. Sampeyan dhewe sing sak desa sampeyan ngejelasno. Nggih. Soale urip sampeyan ora kenek mbok takokno ning aku. Takone yo ning atimu dhewe. Wis genah. Nggih. Allah siji ora limo kok. Apa? Kuwi sing diarani keyakinan. Aja kleru lho. Oh, barang kepercayaan disentak wong yo. Aku wis percaya. Aku ki percaya. Iya, iya aku percaya yo tak tok-tok iki lho. Nggih. Percaya tapi mboten yakin. Lah, kene gak i. Mbiduk lho. Lho. Kudu setel. Wong ora mergo gebyare keduyang, ora mergo gantenge rupa, ora mergo lemune awak, kabeh kuwi kedunungan sing diarani isi. Wong aja sampe gabuk kaya pari denger ngono kae. Kowe isi dadi iso cekluk diluk. Ketah isi ya. Ariyan dilu ta nek nek sine. Nggih. Ya kaya kae. Mulane kiblat papat limo pancer lha iki. Siji loro, telu papat. Genah ta? Lah limo awak dhewe iki. Jalani apa ora? Ditung limo dadak ra ning popo. Koretunge limo. Iki. Ngono lho, genahe urip iki mau kudu ngerti sing diarani tak bolan-bali ini tembung-tembung sing diarani tembunge duduk saleh iki mau. Dek wedange, Dek. Nggih, sampun, Pak. Niko. Tapi maksudnya. Sampean, pun ben kok. Ngoten, dadi niki maksude kaya ngeten-ngeten iki sing sampean jalan niki niki lho omongan ngeten niki lho belum tentu wong niku salah tok mriku. Entene nggih namung percaya niku terus dohno sampean akhire. Kula mboten ngangge tembung jari, jari sejarah kula mboten ngangge. Sing jelas kula mboten ngangge. Sing jelas ya sampean depi niki sampean lakoni sampean njaluk takdir Allah nalika urip niki. Pun. Niku mawon. Sampeyan tak de jenenge iki Bro Wijaya iki endi-endi ger wah kowe kok ora iso kowe petuk irunge ora kok kon ngalami piye nggih ngono lho mbeto sampean titeni bab bacaan ora iso dadi kelakuan tapi nek omongan kula niki sampean delok ae ora iso dadi kelakuan.
Sampai nanggir waktu gelem nyerah no diri nih gue Allah sampai no jemiyar miyur panggah karo Allah dirindui. Tapi nih sampai nih yang mau beli cuk nung totok karo suworo. Ayo duka. Orang niat soalnya. Mau ngomongan tok nih gue bener niat. Niatnya kurang lah. Juga ngomong tok nih gue bener sakit dari kelakuan. Jenenge ora iso sing diarani ya kuwi meng kawula ora iso manunggaling Gusti iki ya wong ngomong tok kuwi meng. Dan thank you.